21 nggih libur. Nah, tapi ini malah saya makan libur. Apa? Dados tamu mriki niku banyu mili. Banyu mereka sampun wonten niku dilanjut wonten malih. Jadi tamu niku banyu mili ora nggih beberapa lan sedaya kanca nek mungkin kawis kadang wiritan niku sing mudhar sabdo niki Pak Priyongko sing paling ngertos niku napa to kok akhire kok dados napa misalnya niku mudhar napa kadang wiritan niku janjane jarwo dosane iki napa napa reroncen iki kepiye kok muncul kadang wiritan. Nah, bagiannya Pak Priyongko. Nggih. Ingkang salajengipun ngeten Bapak, kula niki sak kanca niki saking kathah komunitas ingkang benten-benten. Ingkang benten-benten. Pak Sarno niki pun boten kirang-kirang ning kula mentah sastra lan seni niki kathah niki karyanipun niki Pak Sarno saking Mata Cermat. Naminipun Mata Cermat. Pun. Nggih. Terus Pak Priyoko niku nggih kathah niki. Nggih. Saniki malah dados komandan tim Bladadari. Niku Pak Priyoko. Nah, ini Pak Sugeng niki napa nggih istilahnya niku penerus, nah, penerus saking generasi kepengker Pak Ganet ya, ini almarhum ini Pak Sugeng, Pak Sugandi pangkatnya pirang-pirang, pangkatnya pirang-pirang. Nah, ini Pak Gun niku ingkang gawangi Arpus, niku ingkang gawangi Arpus kali Mas Rahmat. Nah, banyak ning hubungane karo para-para rencang seniman, budayawan, sastrawan niku sing gawangi Pak Gun kali Mas Rahmat. Nah, iki orang paling hebat ini Pak Erwin, sekali bergabung terus ambil peran. Tapi terkait kalian militan itu SD, ini jam militan, niki dinten Minggu ya, Sabtu ya, Sabtu. Ayo kumpul, langsung kumpul. Wes kabeh gawean ditinggal pro kumpul ten pundi? Ten angkringan kopi. Nah, itu kumpul. Wis rencana silaturahmi nang Pak Narko. Boten kan jabat. Aku ora iso, aku kok boten. Siap ngoten. Nah, itu luar biasa. Itu luar biasa. Akhirnya kados ngeten iki. Nek saged marak sowan. Ingkang salajengipun Pak Narko nggih estu kula lan sak rencang niku napa saged namung matur nuwun. Mergo Pak Narko niku sampun istilahnya nularke ilmu-ilmu kalih rencang-rencang niki.